Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu Bu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila ada 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500 gitu. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu bukan matungan. Kalau yang namanya matungan, masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia alhamdulillah. Nah berarti Ustadz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau Maulidur Rasul rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul, dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Kulo lu sering dilapuri kalian kanca angkatan kulo. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misale ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pengira, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pengira, ora masalah. Dalam faham Isyak, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radhiya billahi robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ora pantes. Ngono ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, sewantri kan wani mati, nah masih sama wani mati demi dosa ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek, ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Terus dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan kiai kok pede kok ora masalah. Lah piye nek masalah? Ya misale ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ah ra cocok manusa ya ora masalah blas. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Sare wanginya tenanan dibeli wong ra cocok ngeluh. Itu yang repot. Menika kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Ora di dhuwit malah meneng ae. Tapi kula syukur. Pede kula yen pede.
Kula ke mantu kula mati mlebu swarga, kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak inda dzanni napa? Abdi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran." Karena ngandalno amal. Nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare. Oh, tak vonis sampai dieksklusi mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis swarga. Pikiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, delalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nanti sakniki nggih nggih pede. Jare wong cek kiai nang Jawa ora urusan kula. Kula ngiyaine Yogya, ngomponakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara kene. Ngene pejabat cara pangeran kula pede wae. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU Gus. Ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran dibawa swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Yo mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong naksiri marai wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho jenengan niku. Gak. Mboten ate ngamal apik napa? Sungkan lho jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya, "Kenapa sampean pede begitu?" Waqat qala Rasul la yamutanna ahadukum illa wa huwa yusiru dzanna apa? Billah. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunane apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidi ikop ta apa ya kan. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing kelem tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe adek ngaji Ar-Rahman Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sariil hisab. Nah, kulo sering itu tak kok. Lah dina ana perawat disalah. Ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Kayak wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoh ini buatan gula berarti hikam sih bodoh nih buatan gula. Wonten wali dungo teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masuk dungo besok duit ya ora pantes. Wali kok jaluk apa? Duit. Jaluk dunya. Jadi dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adzau ghufrani terus sifat ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut
Pangeran kok Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau nu nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang, kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Niku plepak-plepok piyambak, tapi kula setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Golek watu sing gedhe. Lho ini tenan iku, tenan terguyon. Kadang-kadang semua wadeg omongan plepak-plepok. Nabi wali dan jadi wali mergo plepak-plepok. Kalau nih agar tangis setengah apa tuh gak ngopi, gitu tuku kopi sing larang. Ini sekabe pokoknya sing larang. Ya gerban ini gak ngopi, kalau jarang tahajud gak ngopi, ya, asik be pangeran. Badan itu ya sholat sak kadare pun. Kalau nih duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al-istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi enake dadi raja. Dekne ku janggal, ono dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy di kemudian bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ngono cerita aina mulukul ardi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek senang pangeran, jadi enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi, dzaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran ngono. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sampai nyaman mbek pangeran. Radiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa? Rabb. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing plepak-plepok ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso ke munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disareati rene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok kita alelah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja eden.
Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Tapi didang-diding kok edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya dari al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya atau edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawote mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mung sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan bodoh Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi, gue ya sak cingkir kopi. Ya uang poligami ya bodoh, misalnya bojone papat, paling dirasakno sito. Ya bodoh Pak, gue bojone apa? Sito. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulanya kalau usul nih, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa, murah bener di rumah, itu dididik. Kalau sering nonton tamu, Rian sering kalau jadi tamu, saat ini mun kapok, mereka tak amuk tenan. Rian kalau sering jadi tamu, bagus kalau jadi kiai kapan sumpek terus, perkara ekonomi, perkara pengaruh gitu. Manjan ngalim merung tutup ya tak among ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maraduan. Ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas ta. Lah misalnya ana sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Marai duit penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di duit ya biasa, ya ora di duit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sama ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi nikmati rabbika napa fati sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plebak nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biadi Husain al khalas ini sempat kepleset saya ngerasa periode aku terus periode aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kullama asra hayyan wa maita. Wis pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngenten pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono ya. Lah anak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake wis sitok iki sing paling populer. Jom berak niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak ya jajan ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jarang dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Iki terakhir diwalik dituntun wong loro.
Oh jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak duwe kiai intek jari sekuler. Iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora lebar itu. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora lebar. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi nek kuwi ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan gudeg, sampai wong ngeluh itu gudeg. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus. Fokus rumah anak terus beda dicapek apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran lho kula ngoten kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to? Aku di anak cilik senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng dolanan. Selesai to? Senengane kok ngeluh, mau di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah ora iso ngising. Wah sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Wah, mau cerita sing asik-asik kae. Kaya kula nyai mulai teng mriki kan saya ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim yo percaya pangeran niku. Paham ya? Sampai disebut. Ya masalah ini materi penyakit. Mana kalau bilang ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahul khairu napa manu'an niku illal musall. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora di mental jazua, kudu ora di mental gampang ngel. Pede mon, misal sampean nyai ra ngalim las pede, mpun ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede? Apa rahmati Allah kanggo ngalim? Tok wis jawab kok. Oh sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso.